إلا نحو من ذلك فلا نبي له والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. Bismillahirrahmanirrahim. Wa benun najjar Ali bin Abbas al-huduhu wal-rawahu ilal masajid fi ta'limil ilmi afdalu indallah minal jihad fi sabilillah. Hadis riwayat saking Imam Abdullah bin Najjar saking sahabat Abdullah bin Mas'ud. Hadise saking sahabat Abdullah bin Abbas. Hadise al-huduhu war-rawah bilang masajid utawi berangkat esuk lan berangkat sore tidak datang masjid fi ta'limil ilmi afdalu indallah minal jihad fi sabilillah. Sing tujuane ring masjid kok kanten mocalake ilmu utawa ngaji ilmu. Menika menggawe Allah langkung utami dibanding perang sabilillah. Kita wasuni al-hudu'u war-rawahu ilal masajid fi ta'limil ilmi utawi berangkat esuk lan berangkat sore marang masjid krono belajar lan mempelajarakan ilmu mulanake ilmu afdalu indallah minan jihad fi sabilillah menggawe Allah amal niku langkung sae dibanding perang sabilillah. Gimana sakit kita akan kesimpulan minimal wong ngaji itu sedinten ping kali esuk kali sore kata syukur kali kata nomor kita libur kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi kita mempelajari ilmu niku nilene sampun ngumpuli jihad kekerasan itu betul menyelesaikan masalah, tapi maha keumat dan itu makin sakit menyelesaikan masalah. Keumat itu badan yang tersong ilmu tadi menyelesaikan masalah itu diwi-diwi dan awam kudu betul sakit menyelesaikan masalah itu yang tak dan wong menyelesaikan masalah itu wong yang akan tersong tapi naik sabun dibekali ilmu makin sakit menyelesaikan masalah pun biasa-biasa. Gisa terima tentunya badannya dipun tulung dening Allah. Waktu barani wa'ani bini masmudin ayyuma rajulin atahullahu ilman fakatamahu aljamahullahu yawman qiyamah dilijamin. Hadis ingkang kaping kalih riwayat saking Imam Tabrani saking sahabat Abdullah bin Mas'ud. Ayyuma rajulin atahullahu ilman sinten mawon tiyang ingkang diparingi ilmu dening Allah fakatamahu aljamahullahu yaumal qiyamah dilijamin minna nuli tiyang kalawau katong ilmuni mongko benjing dan dinten kiamat Allah badhe ngendhaleni wong mau nganggo kendali sing didamel saka geni neraka.
tiang obat nong ilmu niku macam-macam setunggal berarti nek iku haram boten matur fatwa nek haram berarti nek iku wajib boten matur fatwa nek iku wajib ditakleti tiang tentang hukum ngerti boten kurang jawab termasuk berarti boten menawi wajib ngatas dosa, menawi sunan kelangan fadilah fadilah engkang kagem. Lo menawi kita niki dungu petong ilmu akhire dunia niki sing muncul di kemukaan. Mergo manusa iku mesti sibuk. Nek wis ora tinggu sibuk ibadah, ya mesti sibuk maksiat. Termasuk mumpetong ilmu roh barang boten turun fatwa yang iku hak akhirnya timbul fitnah tiang-tiang duduk akhirnya dosa dikaitkan fitnah menggoro-goro ini engkang gadah ilmu boten turun neraka kalau orang sering ayyuma rajulin atahullahu ilman si terdengar engkang diparingi ilmu dening Allah fakatanahu aljamallahu yawmal qiyamah bilijamin minnar nuli tiang kalawamu penongil ni mokong benjeng kentitan kiamat Allah benci ngendalini tiang kalawamu ngaki kendali soko geti merokai warna sa'iyu an'abi urairah man ta'allama ilman mimma yubtahu bihi wajhullah la yata'allamuhu illa liyushiba aradan minat dunya lam yajid arfal jannah yawmal qiyamah min yakni riha hadis yang kagak mengingat riwayat saking Imam Nasa'i saking sahabat Abu Hurairah man ta'allama ilman mimma yutagha bihi wajhullah la yata'allamuhu illa liyusiba aradan minat dunya sinten tiyang sing belajar ngilmu sing ngilmu mau kudune dinggo golek ridane Allah ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf, ilmu adab iku ngilmu-ngilmu sing kudune dinggo golek ridane dadahan wong mau oleh belajar orang mulia kecoba supaya meraih dunia aku tak ngasih ini kopet pinter ya wis pinter tak tunggu lek dunia dina ono wong ngaji wis pinter ora kok dikei dunia dikei Allah lewat simpulan nanti betul apa asal betul dan tujuan sejak kok Allah paling rezeki ini kok macam-macam dalam orang tiang sing golek ilmu sing ilmu mau mesti ini kudu tinggu golek ridane Allah dan oleh golek orang mulia kejaba mau kepengen marahe dunya lam yajid arfan jannah yaumal qiyamah ya kalau mau bijik dan bintang kiamat boten saged mambu gandane swarga. Mongko gandane swarga niku saged mambu jarak perjalanan 500 tahun. 500 tahun niku nek mambu kok dipun. Mambu boten swarga sampun mambu. Tapi tiyang sing golek ilmu sing mestine ilmu mau digolek ridane Allah dan tujuane ora ana liya kejaba mung kepengen sugih urusan yang sing wonten niku boten pikantuk gandane swarga napa malih mlebu. Walhasil sedaya kedah kita lampahi kanthi ikhlas. Lan ikhlas niku barang sing angel sanget kudu dipelajari, dilatih terus. Ping 50 kok jurung ikhlas meneh, ping 70, 70 dereng saged ikhlas, ping 100 insyaallah mangkene kenepeng saya bisa
sentil untuk pengen ikhlas. Untuk baru janji lek latihan numpak sepeda wangi lek lantar gabru pisan kok terus wis ayo ngeset tuwek gak sama numpak sepeda terus pulang. Tapi nek gubrak gabru gubrak gabru tanya wis nah genep 100 gabrukan ini ada kula jenengan aja ngeset wut diura ikhlas terus orang nyaman tapi tetap nyaman karo latihan ikhlas. Jadi supaya ngaman itu orang ikhlas. Dan mungkin yang prinsip kudu ikhlas, orang ikhlas harus ngaman. Kalau tiang ngaman akhirnya ngaman itu hilang diri-diri musno tekan dhuwur bumi sampai nyontoni wong kok tidak bisa ikhlas akhirnya tidak ada yang nyontoni dan moko umat itu butuh ikan jenis biniku nek tenti yang kafir mau itu nek tengkum mati yang gak nyontoh terus nek sing belum paham itu di mau itu ben paham nek sing wis paham ya ora usah ngomong dicontoh dicontoh ini kok gak paham tapi ya terus ya mulai paham nih wah itu kan tugas ikan di Nabi niku nek rino ngerayu manusia nek dadu ngerayu Gusti rino melaku atas berbulu-bulu kilometer ngerayu manusia saya dikepungi waktu saya tidur nih terus bengi nangis Allahumma di kaumi fa'in rahum laya alamun niku penggawaiannya kan di Nabi niku buat rino buat tenen pedot ngantos itu sahdirunin kira-kira dibaringi kegiatan kantus kegiatan yang dibaringi oleh Allah dan yang ganti-ganti dibaringi kesabaran dibaringi kepedulian dan kegiatan sanes sambut dan berani maka saya tumbuh ramal ingat di luar dunia. Alhamdulillah sambut kita dari akan tiga hadis mugi-mugi Allah meletakkan jauh dari berganti-ganti kalau mau wonten ing manah kita dados ilmu ingkang manfaat kita amalaken kita sampaikan datang anak cucu kita bapak-bapak kita lan kita nyatakan nyampaikan datang seluruh yang sadaran dunia insyaallah monggo kita tutup dengan doa sare-sare subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Alhamdulillah.